Kowe iki yo aneh-aneh lho gumpah jan kelang rasane kowe iki. Aduh. Rene yo. Rene. Nyapa lho, bah jan. Teko-teko Kene. Bah. Aku ki kok pengen ngobrol karo kowe. Heran pokoknya heran aku delokne kowe iki. Lah ngapa lho? Lah kuwi mau tingkah model piye iki? Lho kuwi kan sarane sampeyan to. Aku jan enggak setuju ngono ki Kang kesuwen. Enggak masuk iso caraku iki lho, kapan aku kon dudoe kon ngangkat-ngangkat sikil ngono ki. Ndek inginane kae sampean piye lek ngomong. Direne anu megawe iki sikile ditokne ben cepet lek sikile ditokne engko cepet. Lah kowe iki roh ora skill ki apa artine? Sikil iki to. Kuwi sikil. Wah, iya Lah iki skill lho Kang. loro. Sikil kuwi. Lah skill ki apa to Kang? Skill ki kelihayan. Kepinteranmu ditokne. Ojo lek goblok ae to. Ndak, kudu iki. Skill. Kuwi iki sikil lho kuwi iki. Oh, ala kudu iki to Kang. Iki kan yo sikil. Lah iya kuwi sikil, udu skill. Kan sing tak omong nih kan skill to, skill. Skill itu kelihayanmu, kepinteranmu kuwi tokno. Ben ndang cepet ngono. Ngomong ngono kan genah. Ya Allah, mosok ya aku mbok genah-genah ning ngono to. Ngomong bersyarat skill. Lah aku itu kok kene yo skill ki yo iki skill loro Sikil. berarti lho Kang skill berdua itu. Gung agung. Lah iki mau iki. apa iki? Ndi Kok endi yo endi makane aku ki kon mangan apa? Lah kok rene guyu ra nggawa apa-apa. lah aku mbok kon ngapor ini. Ngirim-ngirim to. Ngirim ki lho. Lah iki jam piro? Isik jam 7 isuk, masa mbok kon ngirim to? Lho, alah aku wis ke jam 3 lho Kang megah iki mau ki wajar to saiki dikirim. Kowe ora Neng-neng. kowe ora roh aku lho Sampai sampeyan iki ngapek ki jelas. Lah yo kuwi yo ora lho kok iso ngapek ki piye to. Lah ya apa ya enak to megah jam 3 isuk ki. Nggo senter aku pati ngetokne skill loro sikil ding. Alah. Kakean gawe jelas ngapeki aku kowe wis. Aku arep ngirim. Biarne wis kok. Alah balik piye to Kang awal iki jan. Alah. Wong kan mau megur